kok. Aku golek sing halus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Sugeng dalu masange Mbak Limbu. Sugeng dalu Mas Dodo. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula tangan niku pas genep setahun niki panggih malih kali jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Nggih. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kali jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas Wis Dodo. pokoke lek kula kali jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu waduh ratu paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu ning jenengan kuncara negara Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten niku. Mboten. Lah, Kaedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketingal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok. Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalan Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, istilah. jenengan tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas, udah ngomong. Wah, aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sapa to dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Tapi Yo ya. ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, mulai sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Ajar Berarti berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking wong tir. Soale niku keturunan nggih Pak. Nggih. Tir. Faktor dados tir. Faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ini kowe mbok yo aja nesunan. Kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun-pripun nangge. Enten apa? Napane? Dah iki piye to, Dak? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaan ini Lah, kok nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih to? mumet kula. Pun Mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih kula.
Kula ngadene iki asline mumet, numpak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun, apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba. Ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede ini. Benten mboten, Bang. Niki mboten Ah ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti ya dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra eneh. Esok Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus Mas. Maksudnya jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine, enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet Niku mbako sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Pancene wong Jawa biyen iki nek golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Ya. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Lah, Mas nggih. iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hihihi, iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pake. bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak, Teguh. kok gak pas Purwokantine Lah to kowe nek bocah. pengen ngerti Aduh, jelase mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu kareme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh, Agus, karek kono to, Dok. Saya ora melok dilatih jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas, Dok. Luar biasa. Menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir. Jahe. Jahe, kencur, temulawak, Nggih. serai.
Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing ndi Urung ngerti piyantune kok teko kencur teko. Kaya sik tak. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum lho lho sing ndi? Masa ditangkap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. kumpul gantong. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok punapi apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nak o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah nek nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso kalau Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek iki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Oh, ki Kunir dirasakno. berarti tekun mboten Mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya. Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? merdosipun. Punapa? Nah, merdos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem. Allahumma Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono Nggih, artine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten Mas.
Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah Iki takon rene aku gak lho. iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Dusune. Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantuk napa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arek ngeloni apa piye Lah sampean? iya kok ngelon sampean teko dindi. Malah teko dindi. Tegese ngene Ya lho. bener masih kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa Geomet ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Ha. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki tumbas iki. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jere ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugas takeh bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki kocluk ketoke kowe iki. Pancene iya. Ambemu Kocluk kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Iya. Niki Kula jenengan saking Saking Solo. din. Jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lho. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, Kok kok. tak eling. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketok. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Empun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak dia berkata artis yang berikut ini cowok. Begitu macam artis yang berikut atau partisipasi pada pada contohnya. Mereka terjadi macam Kang salah jadi putar presiden Kang ayo sulit terjadi. Semua terus berapa lagi? Kang sumber Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo. Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing dinteni kuwi ya? Yuk kita sambut artis yang satu ini cowok. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min.
Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima tiniku. kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jojok saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya Iya. ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Yo wong kok. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh iya. Wah. Kenapa? Gak, salaman aja, Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora gergene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Wuk. Ngeten lho, sampean ati Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana kan ini? Dung deng. Sambut juga saking sasaro mawiwahan surat pojo. Nek dosamu kene ya piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih temanten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki.
Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Ada pripun? iki termasuk tipeku lho. Duh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantul ora? Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dada. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, Cok. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean bawa. Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Aduh, Mas. Wih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ini tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene aku. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Kono bang. Bocah kesusu ben kono kesersik. Oh ya. Mas kuncine Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu model. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo, Mas? Kalhoton. Lah nyapo. Iki lagu mbok rayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing dirembuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathuk Asale saka telo asik motong entuk iku tambane apa ala ketok asale saka telo lete motong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyar bongko. Tuh, rek.
Dik Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dik Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati. Wah. Yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampai ngentup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh ibarat. Dik Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dik Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu? ambulan. Kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ha iya kowe tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak. Aku tintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Iya seneng aja. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjung Laras. Ayo dong. Goyang Dik Mintul. Goyang dong Mas. Ayo yo. Ayo. Yo. Bang Mas kowe sing tak sayang lila aku kudu kelangan.
Hoi. Hoi, Mas. Pun. Sampun to, Pak? Alah, pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar, Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut, pop ngoten niku sae. Ya enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta? Iya. Ngapain di sana? Kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan Angelo? Ya ini ada. Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho kok iki. Wah, wis pambutan. Mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu Mas kuwi coklat. Lah manis kaya madu mangsa. Pripun niki? Pambutan apa, Mas? Enten anu, Mas. Assalamualaikum Mbak Jane. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Gedhe ngoten dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha rata. Sidedang rata-rata. Nggih, ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepiling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Oh nggih. Minangkati pambudan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya, yo kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Nyawang apa ora fokus. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela. Sabar lan tawakal asal sing kuwasa. Yen kepengen besok ora
luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepeleng. Mas Yusuf, dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hahe-hahe? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning ngono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing incen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube Woko. ngono, woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Ah, senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat dik daya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya dik daya to kendel to. Dik daya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kagean ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo celuk, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dre. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Iso bablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Ya, Dre. Pak Ndut to jane. Kowe lomet matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pak. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Misut jalange misut. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Lho, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak patek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Loro Mas? kok. Hah? Loro apa? Loro weh. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adik. Apa kuwi? Ngono karo kono. Ah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut meneh. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene bocah Dik? Ojo aduh.
nglangkai tape kengko kecut tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan duwe anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadak. Wis. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sanggup Ya bahasa. koro. Lagune ero. Ayo. Mas, besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo nget teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas hei. Itu tempat Jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas, Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. bistik. Iya bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus, habis makan lumut? Yo yo nila kata. Kurang romantis. Iya, Mas. Kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar no. Sarung. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wow. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane ora rasa-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit dik karo GPU nu wis glegek. Glegek piye to? Sayangku Mindul. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sporot mau nggak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, sayang. Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangan. Yang mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih kok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jodo, Dalam. aku iri kok itu dam truk besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas, kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul, Iya, Bisa Mas buat Jodo tes-tes. sayang. nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget, Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya tak kowe iki lho piye? Aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manang ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso Mas garis. Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le. Ayo
Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. lho. Demintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Bos kampling. Bos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo lho mahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Napa ora kelas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan Mas. Paketan piye? Ayo, kepala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Ya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan, Mas. Terus. Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe koyo bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri modele. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kowe dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh, Mas. Aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to kuwi? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu Ambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kok nedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telek ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telek ya. Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek Mas ya. Iya, itu kan keluarga telek, sayang. Katanya dikon bila telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek terus doh. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Oh, Kak, ayo. Loh, bojomu urusi yu. Ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih Mintol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Apa? Ngomong enak. Niki napa anu Grup Mas ini. niki? Ansor laras. Ansor laras. Yo. Coba. Oh. Yang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show.
Masuk ke langgam. Luar biasa. Jogja. Ansor laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Sapa Penny? Mbak Penny, Mbak. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Iya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun, Mas? Nah, molo Mas Dok. Nah, Nggih, monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin, amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiyono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa-napa? Wis suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak No. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamrutane, Mas? Gubung asmara. Bubuk Asmara. Iya. Mbak Pindul dikancani mboten? Loh, koncone jenengan mau. Aku. Iya dong. Iya. Bisa nggak? Nggak bisa pulang? Hah? Bisa nggak? Kalau nggak bisa pulang? Eh? Kalau nggak bisa pulang? Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian elek Mbak, terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa. Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, Terus? ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, iya. Ya, Met ya? Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya? Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, apik Mas ya? Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyeluk nek gak enak men to. Duh, ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet.
Wah. Dodo, dalem dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ra kuat nanti kan. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Bila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing dideme kecamatan ya. Mbak, genteni Mbak. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oke, boleh mas. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin buta ban cinde ban cilatang dibeda-beda. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, Mbak Bella. Mbak Bella, nggih. Mbak Bella Mbak Mila ngaco. Pemeruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Heyo. Ansor Larasu. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmara Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella, kamu. Bila. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya kaya Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Wasu ya mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mau api. Susu Arabi loh. Aku tiba nganggur. Mbak. Gubuk Asmara permintaan dari Bapak Bapak Sinten? saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Giono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar nyingkur. Ampun lenggah Mas. Nggone Lah entek. kok do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos ngono. Nggone entek Mas. Lah ini kan terima saya kan lho. Kudu genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wes, iki pomo ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan Paman, ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Ah. Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh Mas. Lingsam yen kemutan. Kene ya apik ya Mas. Lho ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. mboten piye pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kangkawuri
Dian ing gubuk asmara. Kok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak roh. Ngegongi ya lek iki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak. Dalang ki nek tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek gak sopo. Iya. Sakniki. Sesuk. Tetanggapane saiki kok. Iya, maka. Nganti gaklino sedetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mereka leleng ning gubuk Cak kemet. Komet. Asteroid. Ala iyo enak. Menggeh aku, Mas. Menggeh ya. Ngladeni wong loro iki. Alah ora kono tok wis. Menggeh. Kepe ngomong berat badan ngono ta. Abot kabeh. Salahne. Apa nih? Nek abot salahne. Jenengan Kono. disalahne. Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak piye? Gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Kayari sing wong lemu gimbur-gimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalat sing akan diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajroning ati datan luntur aku kowe dadi garwa Mas bareng gubuk asmara. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas, Tok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul. Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun?
Kaya kok duwe piye lho. Lah ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ora piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak. Ya Pak, windu. tombong antuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mindro. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Mas. Met, Ya. Dituntun Mas. Oke, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Silo. Trepane ngalih nggih nyuwun sewu. Coba. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Kumat enten napa nggih? Ade nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tau. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah. Ayang Mintul. Bah aku jan ngok aruk nyapa to kok ngarep. Kok yo ngerti ya? Cok sisan. Piye to iki? Matanya ngerti no. Oh alah tok. Ora tenan kok so. Walah tol Mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampeane kaya roro ae ayumu Lho ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Nur jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke Mas. Oh enten colane. Oh nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekane bingung aku. Aduh. Aku sing normale gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah wong kleru ra dihukum kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman Mas. Koyok ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Wong kok tak tutuk karo tak Ngerti kok. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok Iki lho. rono-rono ya. Aja dikerjai sakniki. Ndak kaki desel apa dipateni. Ndang. Koyok ngene kok Mintul lho. Loh. Maksudnya ki aku wis ngerti. Aku gemes aku arep Mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya Wis iki kudu diaturin tak- apa? Nembang apa Mas Nanang? Mbak Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Udah. Harus mau Oh dong. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Dul, Asmara. penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngel-ngel. Iya nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Wong ngaten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang, Berdua. apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bagus. Harus sesek, Mbak. Lalane.
Oh diwarai yo Mas. Ya nadanya segitu. Wong bekas antep rasa atimu tresnaku teles jroning kalbu. Masih bersama Ansor Laras ada Dek Mintul. Tarik masih. Ada Mas Mas Dodo. Ada Mas Nana. Goyang Mas Nana. Asik. Ayo Dek Mintul goyang dong Dek. Ayo Mas. Siang Pantoro Ratri Mongeling manis sing ati Setiaku Setiaku bisa anduweni Barang Satyang Sulasmi Coba Mas Tarno Tania Jaya. Ayo Mas Nana yang mesra dong. oh ya Santap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Mas Nana, goyang dong sampai bawah. Dalam sayang. Beno ora batune entek-entek dhewe. Iki jane lakon apa to, Mas? Asik. Siang Pantoro Ratri Mongeling manis sing ati Setiaku bisa anduweni Marang Satya Sulasmi. Ayo Mas. Oh, enak loh Mas.
matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima kasih Dek Mintul sayangku. Iya, Mas, makasih. Wah, aku mencintaimu Dek Mintul. I love you too, Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Lho, dan motor piye, Mbak? Kan dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapres neleng. Ora Tek, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jansan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang kula terke nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terprotes. Yo Iki arep nanti tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Heeh, nggih. Balik nggone mau. Cil, cil. Ingkang baku Mbak Mindul teng mriki kula lan panjenengan namung saged dene dedonga kagem ingkang ngamungkugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala jinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Amin. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ae. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jegleke listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesindan kok ya Mas. Sinten malih, sinten malih. Siap. Ayo Vi, ngadeg Vi. Nah, Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Met? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Sing pundi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kabar sada putra barabaya baca nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocoke iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ra tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to, Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya Dek Via ya. Iya. Pidalem saking pundi? Pathuk. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering napa basah? Kuwi batuk. Bathuk, Mas. Batuk. Oh iya. Pathuk ki sing kene pathuk. Iya. Bathuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? ayo HP ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas Dek Via. Nggih. Nanti ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembake? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan wis entek ngopo kowe Bebas berarti los. kembang rawe, Mas. Wah. Ha iki lek gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. iya Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? los. Kan nggak ada permintaan. enek liyane Ora enek permintaane liyane kembang rawe ngono jane Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan nggih? ojo Aku sih yes. ojo Yes, wis 2 lawan 1. Sik ta sampean model karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe Lho, kudune sampean nek iki bersyukur nek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne Lho, lah biasanya pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya.
Ora kok bar ditolak. Ora cen aku ora akur nek karo. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki ra kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sik ah. Kono sike, Mas. Kono sik ah. Sampeyan percaya aku mau percaya kono. aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol kuwi pol. Wis saya Pol kudu wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya. ACC. Rasa ya. Ah. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten Kembang Rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi wae njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden kok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja Kembang Rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Bang Rawe monggo. Piye to sinden kok maksa lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok kowe ngeyel ya. banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlaku kek bokonge nyemul ngene. Ya, ndoke waki ya. Ndoke apa kira bab. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum tersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nikole. Nikole patosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak yo gak roh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku jambu kaya alas, dodok nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Alah cak urung komek. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh rawon. Weh elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas. Dados. Asik. Sampai atas, Sampai bawah.